berbaur dengan para kanca seniman Sriwati. Siap. Gus, kali kula Gus. Ya. Enggak. Turi putih ditandar ngepodong. Turi putih ditandar Iki malah kemana bonus kangge Mas Erik ya Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wau dalu ngaos kalih panjenengane Tengawi kula. Niki wau teng Betet terus bablas niki. Guse wau WA Mas, kula tak nderek-nderek mangayu bagya Mas Erik. Insyaallah klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Pun nderek Gus. Nderek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saged sowan silaturahim. Siap. Dalang idola kula niki. Waduh. Panjenenganipun Mas Kangko. Amin. Wonten kanca-kanca sinden ugi yoga-yoga. Ugi Mas Jo Klitik. Lan Jo Klutuk. Nggih. Kalian masyarakat desa Wontene Sambiroto. Sambiroto dusune derek Wajon yen Wajon lo tepangaken dalem baru Zamzami dalem Matu Dandang Pak Prambon menawi dereng tepang monggo mengki lek pas ngidul pinarak nggih omahe pun dadi ta pun dados pokok mengki kantor kecamatan Prambon mengki ngetan leradosan nenek omah tingkat 3 putih dalam jenengan niku ngajenge wonten Alphard 3 dalam jenengan Fortuner sekawan pik mae Innova 5 alhamdulillah jenengan kula wingi ngene niku Kanyol kula niku termasuk napa nggih keceluk Gus ya keceluk tokoh agama ning seneng seni dalam ngaten nggih kula teng mobil niku timbang nyenengne ngetel pengajian nyetel wayang kula nggih lho niki wau kula nembe nyetel wayang lakone Antasena lara untu lho aku selawase dadi dalang rung tau lho nglakoni Antasena lara untu nggih lho sing lara untu kula piyambak asline terus kula nggih sering ngaos kali Mas Jo Klitik Jo Klutuk nggih dalu kali kula Pak Tengawi Mas anu Mas kanggo Mes kadek kon ngawini ndi ngono ngawini ngendi tak wantem iki kok dateng di Wadungan dalu kula ke Wadungan Ngawi nggih ngaos kalih kula lemes kula tingali dalu niki lho semangat banget nek sindene Pak tibake Pak sing gare semangat niku lagi niku tombo Mas tombo Gus piye pripun donga nggo putrane Mas Erik napa lek bocah sunat no dungane pripun muga sing disunat mboten tukul malih tukul malih ya kethe wong dados lare ingkang saleh dados lare ingkang ngabekti tiyang sepah kalih apa malih nggih ndi to bocahe pundi to bocah sengaja sing disunat Pak bocah iki lho lah menes kok senes niki lho di ngene panggung lho Pak ora kuwi ngawur bae kuwi bae dados nggih pokok kula mau ningali ten mriku lho anu Pak Dalang nggih Gus karo untuk mangan kacang cemak cemik ngono nggih
Terus karo tengah-tengok enten bakul kopi badhe kula tumbas kok diceluk munggah. Betul napa mungkin ngopi alih kula piyambak ngoten. Mah aku kon bayari ya mesti. Lah gunane napa beto dompet kaya ngoten niku? Dompet di sini sertifikat tok iki. Mangsamu lho. Aja ngono lagi lulus sertifikat. Pak Mbah Nuwun Gus, jan berkahi niki wae nyuwun pangapunten Mas Kangkong. Pripun Mas? Kula yo silaturahmi kalih warga Merkat Bedet. Nggih. Dan alhamdulillah wis engko tak wae genti aku tak dolan rono. Nggih. Bisa-bisa. Wau wonten pengaosan selawatan teng Desa Betet. Nggih. Terus beliau berdua niki mboten kula perintah, nggih mboten kula abani, kula tak mampir mriku. Aku yo ngono. Nggih. Yang niku ora kok semata-mata ngutamake materi. Mboten. Ini silaturahmi. Halo nyuwun pangapunten. Mau titipan itu ora titipan itu. Enten tapi kula entit niku wau. Kaya megel hati. Yo pangkat dipikir bos iki. Lejeng Pak nggih. Nggih. Wah kaya cik melek lho wong Gus, iki. jangan kan biasanya ning agama Dalem. tembang lu paling seneng napa? Tembang lu napa? Napa? Tembang. Tembang napa? Jawa lho napa? Jawa nggih. Kula pengetahuane terbatas. Betul napa? Niku lho gambang suling kula nggih seneng. Terus napa niku? Duduk kuwi lho Bambang Bos Rahina kuwi lho. Nggih. Saged. Apa kuwi jenenge apa jenenge? Judule entit. Kontes iki ngawur lho. Wah banteng kowe engko. Senes. Apa namanya apa Mas Yoga niku? Bang-bangitan. Nggih. Pengen mirengaken? Gak tapi aku ngapresiasi iki lho. Kayak damai yogane niki lho. Iki jelas NU jelas iki. Kok saged kok? Klambine ijo. Oh nggih. Nggih leres. Ala yo lah mesti NU lah ijo. Lah napa? Grepe ijo yo arah NU ya. Yo kalah kali. Iso. Iya lagi lenggah ae kowe nggih. Oh nderek. Kula lenggah Pak nggih. Nggih. Sawu lho Mbah. Nggih. Bapak wetan lho. Aku jaketan ngene ra apa Pak ya. Kenapa nang ndek iki dibuka yo tangane tiba mah budek tok. Ya aja ngono. Kale jagongan. Bapak wetan nggih. Nggih, Bambang Wetan. Nggih, kaya warangana monggo jumeneng. Nah, Monggo. kalian dipun sundul kalian donga kagem putra ingkang dipun kitanaken kelawan Pak Erik saha keluarga. Pinaringan bagya yuwana bagas warasan. Amin. Balalan. Nggih paling boten raketan ya sak kitab ngono lah. Apa Sing kira-kira juse ora duwa-duwa. karo maca kitab? Nggih. Wis engko ae jere nembang sik arep. Oh nggih. Ya. Bang sik. Monggo saya ayo musikipun. Aku merasa anu nduk ya bangga berkah kanggo awake dhewe sak kanca Bejo Laras Indonesia. Selama ini pentas dirawi Gus ya nembe bengi iki ya. Sing ora alergi kelawan budaya, ora alergi kelawan wayang kulit. Oh ya. Ade longkas kluthuk niku nggih diceluk Gus niku. Sapa? Kluthuk niku. Lutuk Gus niku. Kowe. Timbali Gus Baru, Gus Ikdam. Ha? Lah nggih dipun timbali Gus. Gus sinten? Lah nggih dipun timbali Gus Baru. Oh. Gus Ikdam, Gus Farid, Gus Yahya. Ditimbali Gus Mas ora kok. Predikate Gus Wah diceluk to. Sing penting mboten dus ngoten lho nggih. Monggo musikipun gamelan iki. Oke, ya, kebang. Ya.
Gus. Nggih, Gus Jong, iki karo Gus Jong Loro. Nggih. Nggih. Kula niku sementing penal Mas Kangkong. Nggih. Ben anak diceluk Gus ki piye carane kula iki pun ketemu teorine. Wah, kudu sekolahane ning pondok. Mboten sah. Di sekolahane ngene Kiai. Mboten sah. Terus carane? Lah jenengno Agus. Wis kok ngalung terus Gus, Gus. Kuwi Gus sing asli. Lah mungkin diceluk apa mungkin Gus. Alhamdulillah. Nggih. Dalem menika remen wayang mergi bapak kula nggih pecinta wayang. Oh, mantap. Nggih, abah kula niku keceluk kiai ning setelane awit cilik kula wayang kemawon. Ora tau nanggap. Hah? Arepe. Arepe, amin. Jadi Islam di Jawa niku luar biasa, Pak. Oh, kanten. Nggih, hastu. Salat niku teng pundi mawon jenenge nggih salat, tapi teng Jawa niku dadi sembahyang. Nggih. Nggih ta? Nggih, betul. Sembahyang. Kowe sembahyang para wong Jawa-Jawa lak ngoten lho nggih. Nggih, betul. Mergi pancen wong riyen niku jenenge munajat niku ya sembahyang, nyembahyang. Cara wong riyen ngarani Gusti Allah niku Sang Hyang Tunggal. Oh, nggih. Nggih, lek kalian jenengan koreksi lho nggih. Siap. Nggih. Nah, terus dene panggenane Sang Hyang Tunggal iki jenenge kahyangan, nggih ta? Kahyangan. Nah niku Sang Hyang Tunggal niku lek miturut kapitayane niku wonten putra 3. Nggih. Sing bajeng namine Togok Nggih. utawa Tejamaya. Jomaya. Terus nomor kalih nggih menika Semar utawa Ismaya. Sing nomor 3 Manikmaya utawa Bathara Guru. Nggih. Jadi Bathara Guru lah adike Semar. Mulane Semar jenenge lah Bathara Dosen. Lah kok ngoten Gus? Ya, kang masih guru lah ya dosen. Oh lan nggih. Wis garek PNS murah ngono tok. Jadi kula niku mempelajari bagaimana Islam di Jawa niku luar biasa dan alhamdulillah kula termasuk pecinta seni budaya karena banyak orang-orang Jawa masuk Islam niku nggih mergi barokahe seni-seni termasuk wayang dalu punika. Tepuk tangan buat wayang luar biasa. Amin. Terus menawi wonten ingkang mengatakan wayang itu haram, wayang itu musyrik, salah ya Gus ya? Nggih, lentu. Nggih. Justru malah mengajarkan tauhid, mergi enten jamus kalima Sada. sing jenenge Puntadewa iso dadi ratu Ngamarta. Nggih. Mergo duwe jamus kalima sada. Arep diboyong wonten Ngastina ora oleh. Mergo anane Puntadewa dadi ratu mergo duwe jamus kalima sada. Napa Gus? Kalimat syahadat. Wonten lho nggih. Kalimat sada niku kalimat syahadat. Mulane angger panggonane kok ana kalimat syahadat la ilaha illallah niku mengke dadi negara sing makmur. Amin. Termasuk desa napa niki? Wajon. Sambirata. Sambirata Kuwajon. Ngoten lho nggih, alhamdulillah. Jadi kantun-kantunan mawon dijlentrehne kemawon lha kuwi tugase para yai. Dalang ya panggah dalang kemawon mboten napa-napa. Nggih. Oke. Alhamdulillah. Amin. Amin. Lho ngeten lah adem to Mas. Adem. Adem. Nggih. Tur lek tiyang niku seneng wayang, Pak. Insyaallah negara ini tidak ada konflik. Nggih, astu. Gak mungkin ana demo perang gelut niku pun mboten wonten. Kula yakin kula. Mergo nyapa? Siang niku pun do ngantuk kabeh. Oh, bar kalipan delok wayang. Ya yamene rong turu lho, Pak. Melek kabeh lho, Pak. Nggih. Sesuk jenengan nyambut gawe towel-towel lho wis. Nggih. Alhamdulillah. Oh, lho. Sithik Tur tapi Gus, mirsani wayang niku wis ora nganggo mata tok, wis nganggo rasa. Nganggo rasa. Sing mirsani yo lenggah jenak nganti meh setengah loro jek anteng kados ngaten. Nggih. Ya pantes dirakatan gitu. Lah niki Leres. Nggih. Alhamdulillah, muga-muga lestari terus kebudayaane wae. Amin. Iya, alhamdulillah. Terus sinten namine sing sunat iki namine? Mas Onci. Mas Onci. Onci. Nggih. Ya, lek pengen dadi anak sing solih-solihah syaratnya 3. Apa? Siji ayuh sinahu idza wulida dijenengke sing sae. nggih. Jenenge Mas Onci sinten namine lengkap? Lengkap Arlonci. Chelsea Prasojo. Nah, iki jelas maknane apik iki jelas. Nggih. Sing paham Mbah Dalang iki. Tapi Jawa kan yo. Jawa. Lek Arab aku paham, lek Mbah Dalang Jawa paham. Nggih. Pokok jeneng sing sae niku donga. Monggo sak kersa sing jeneng Jawa ya ora apa-apa. Enek sing jenenge Prasetya ya sae, Bagus ya sae, Eko kuwi jelas anak barep jelas kuwi. Nggih. Nggih lek loro ya Dwi, lek nomor 3 ya Fitri. Tri, wis ngoten kemawon. Dadi pokok jeneng sing sae-sae. Aja kaya lare kula teng pondok bau welis.
Celukane Tony. Lah napa Gus? Lah kok jeneng lengkape lah kok Muhammad Said Tony Rojin. Oh, Tony Muhammad Said Tony Rojin. Itu metok berarti. Enek malih ngene kula niku jeneng kaya jeneng wong Londo mriko lho. Jenenge Muhammad Joni Ponsen. Tak kira lek pakmu apa Londo to lho mboten nggih. Yang baron mriku mawon. Lah mbokmu wong juga mertomi iku lho, Gus. Lah kok Ponsen? Lah kok Ponsen? Lah kok bakno lah kok tirone to? Napa Joni Ponsen lahirnya bulan Juni Senin Pon. Pon Senen pon kowe. Ponsen lah pon Senen ha. Son. Makane jenenge sing apik lek kaya kula kan Bahru Zamzami. Bahru niku maknane ganteng. Zamzami banyu. Zamzami. Blater. Nggih, berarti wong ganteng sing blater. Kula gadah julukan. Pane ora trimo to kayak Siti kae. Mulane kula gadah julukan Mak Dalang. Napa, Gus? Kula gadah julukan MBG. Wah, napa nih bergizi gratis? Salah. Terus Mas Bahru ganteng. Kula niku Bahru Segara. Alhamdulillah. Bahru niku mana Segara. Dawe Abah mbiyen. Nggih. Ben iso dadi wong sing nyegara ning masyarakat. Amin. Dadi sing dikancani ora mek sing gawe sapa masjid, sing sapa ratan yo dikancani, bakul yo dikancani nggih to. Para seniman yo dikancani piye? Baik ya dikancani. Ya pangkat tak kancani to, Bos. Piye, tukokne apa piye? Ya. Iya, kena geger deh iku. Jadi sedangkan dalam kancane kanca kula sembarang niki alhamdulillah. Zamzami, banyu Zamzam ben iso sapa sowan Mekah Madinah. Kadungane sing teko kabeh niki hadir binjing iso sowan Mekah Madinah. Amin. Yes. Terus alamahu idza aqala, nek iso diulang cara nyambut gawe sing bener, tata krama sing sae, diulang carane ibadah, carane dadi wong sing estu temen niku pripun. Lah niku kewajibane tiyang sepah kalih. Adab nggih Gus nggih. Nggih, estu Budi pekerti. Estu saelek-elek tiyang sepah mesti pengen anake langkung sae. Bener lagi. Anakmu piye guys sida piye? Pun alhamdulillah. Piye? Ketompo. Jos Nggih, nembe ndi? Ning kuliah nembe ndi anaknya? TK Polsek kan. Loh. Dinas. Nyopet kecekel deh. Oh, yo bangke. Anak jenengan nembe ndi? Alhamdulillah nggih pun kula kene mboke. Mbok sing ndi? Lah yo pra beneran ame kula kene mboke. Oh iya. Oh ta yo senane mboke kok. Panjenengan lu Pak Dalang. Nggih. Dagelan kondang iki gampang loro mah. Apa niku? Mah kidul, mah kulon. Mah lor. Sing kaping 3 Gus, napa Gus? Sing kaping 3 iki menika ayu zawijahu ila adroka. Lek pun wancine simah lho nggih. Iku mungkin jenengan simahaken sing bibit bebet bobote iki pas ngoten lho nggih. Sing yo ekonomine yo padha. Terus cara masyarakate iki yo padha, ganteng ayune iki yo seimbang. Lek cara ganteng ayune ra seimbang iku angel. Sakinah mawaddah warahmah ki angel. Aku duwe tangga wayu pol. Lah terus Oleh lanangan ki masalah. Oh, ireng elek. Tenan, sing padahal sing ngincim niku kathah niku sing ayu niku. Nggih. Wah, tangga-tangga le ndongakne ra iso sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga nang pegatan ngono. Ya, pancen ngenteni randane kuwi Sing dongane jenengan. ora kok ngawur. Mulane ayu kabeh ganteng ya kudu seimbang, mulane kufu seimbang. Rasa menye-menye, rasa terus lek wong baron ya cara mantu ya oleh tosana kono ae. Ngono lho. Rada-rada cara Pramban kok ya cara mantu oleh di Tanjung Anom. Ngono ae rasa adu-adu Jakarta kono rasa. Terus yo mandak yo wong wedok iki mundak ayu mundak ngentek-ngentek duit kok masa kuwi. Pelangkate saya akeh. Saya akeh apa Loh, memang cantik itu butuh perawatan. Nah, ngoten. Pokoke bangun Gus. Dalam Anu aja. Berarti sing tak aturke bola-bali ning pedalangan ning wayangan ki bener kewajibane wong tuwa iki ketika duwe anak siji menehi jeneng sing apik, loro nyekolahane minterke sak dhuwur-dhuwure, sing terakhir kewajibane wong tuwa menyang anak ngrabekke ning anak. Lah, cocok. Terus nggih Gus nggih. Leres. Iki sah berarti lek wong pendak bengi kae wis bener miturut
kitab suci gitu. Leres niku hadis Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Atur sur ya Gus. Sami-sami. Pituture menjenengan dalem menika saged migunani tuprape sedaya warga masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Bangun Nika wonten rawuhe. kenang-kenangan saking Mas Kangko. Nggih. Sampeyan sampun rawuh. Napa lho? Nggih. Kok koyo repot-repot mawon to jenengan niku? Panjenengan remen wayang. Nggih. Nika Mas Kangko wonten tali asih. Nggih, Mas. Nggih. Matur suwun. Iki jelas iki rumput kok Jepang, Pak. Lah Jepang bar kalah karo Brazil dikai rumput. Lah wantem nih dasmu tenan. Koyo ngawur. Siap Gus. Oke, Gus. Terima kasih. Bangun Siap. sehat selalu. Siap. Mugi-mugi Al Badar jaya-jaya selalu. Amin ya Baru rabbal selalu alamin. sehat selalu. Amin ya Mugi rabbal langgeng alamin. anggenipun siar agama. Insyaallah dalam waktu dekat Al Badar nggih nanggap wayang. Amin. Ah, tunggu tanggal mainnya. Oke. Ya. Gus, Dalam niki gandeng anu niki wonten wayang sing kula tresnani kula senengi nggih jenengan. nggih siap. Adike Betara dosen iki Betara guru. Weh, iki lah provokator. Terus guru. Oh, mboten apa-apa aman. Nggih, niku. Nggih. Gus, kangge tondo tresna kali jenengan nggih Gus. Siap. Matur nuwun Mas Erik. Tepuk tangan keren. Ampun kesupen, Gus. Gus, Dalam ampun kesupen piye lho? 750 niku. Asline iki politike Mas Kangko. Apa? Dicekeli wayang iso nek kon anggap ya dalang tetep iki. Lek ngono ya ora apa-apa. Ayo, ngono. Sing penting ya petung pasir rega pira ngono lho. Aman. Boten menika kangge Nang perkenalan kula kali jenengan Siap. wonten panggung mriki Siap. nyambung silaturahmi. Siap. Ing antarané seniman dalang Jawa Tulen lan panjenengan sing kulino ngaos kulino ngaji nyebarke pitutur-pitutur agama tumrap sedaya. Amin. Selamat kabeh mugi-mugi. Amin Gus. Mas Kangko. Daleme pundi to Mas Kangko? Laranganyar Gus. Karanganyar pundi Jawa Tengah mriku? Jawa Tengah. Masyaallah. Oke, anu nek nanggap lewat kula mawon. Alah, TV ku berapa? Saya lagi panggung blantik ta. Iki blantik ta. Iki sinden kok blantik pisan. Ora. Karanganyar lagi dule karang kawak niku. Itu karang kates. Oh, bangun sehat selalu, Gus. Betara guru. Iki dulu kan tangkat dadi PNS kok insyaallah. Jasa kudu. Nggih. Luar biasa tepuk tangan buat Dalang Kangko dan kawan-kawan. Apa lho jenenge yogane apa lho? Dwi Jolaras Indonesia. Apa namanya? Dwi Jolaras Indonesia. Dwijo Laras Indonesia. Nggih. Wajahe wis lesu kabeh. Turu oleh kok wis bar tak gugah. Ning ngantuk iki lho. Ora ngantuk to, Jawa. Ora ngantuk. Malah wis jungkel barang kae lho. Iku lesu do kalah slot tadi. Yo Gus. yo diterusne menawa lek bangkrut. Aku ora tau menging wong kok, Pak. Pripun Gus kula ngeslot diterusne to Mas ngono. Engko tak baturane entar tak siapne duit menawa lemahe didol murah aku ya. Kan dilungkas tak tombok to, Dek. Pun matur suwun Mas Jo, dhuwur Jo. Pun nggih. Niki lak diparingi sak miki to nggih. Kok sak mikir pripun jenengan niku? Ora to ya wis. Ora ya wis. Nggih pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kagum Gus Samsami. Terima kasih. Umpama nanggap pira Mas Erik. Ana dagelan, ana dalang, ana yoga, ana sinden, ana ustad sing paring julung mandonga marang Mas Erik Satwaga. Nggih, Mas Pun. Ngaten. Menika sing pungkasanipun langkung mamundhut saking kanca-kanca parkir timur Mas Jo. Nggih. Geriges coba. Sae Mas menika. Ingkang menangani. Dirangani